Sekar Kidung Tembang Cuwo. Anggitane Kang Jenggo. Lintang ambyor sumebyar ing tawang. Apa atimu wis kesapu mendung klawu? Lelabuhan kang wingi wis ora kotiti, sebab ukiring gambarku kaya-kaya muspra ilang saka pandelengmu. Jare wis mbok ganti cuwo. Rarambat lun-lunan mancik ing jontra. Maca lakuning mangsa kang lir gumanti. Dak coba nyeleh asmamu ing slempite ati. Sapa ngerti? Sapa ngerti ing mangsa iki atimu bisa binuka, terwaca nyawang sejo. Ewa semono lelabuhan kang rinakit tresna kok pranyata lakumu lena katresnanku. Amung sangu ing rungu kang ginawa angin, datan maca labuhe lintang kang bisa nutup petenge wengi. Dadi sing iso nutup petenge wengi ora kudu bulan ya. Ing perenge kekarepan dak gambar antarane Kartika esem kang pait madu, uga netramu kang nate nelukake ati lanangku. Apa aku kuwawa? Apa aku kuwawa wong ayu? Nampani lelakon kang kudu dak liwati. Nyawang sliramu kang wis ngoncati ati. Apa bisa aku mangsah rasa perang karo kapang? Masa aku kudu ngliwati, awet lelakon ora bakal bisa singidan. Lelabuhan tresna kang wingi ketata rinunce tembang cuwo periying rasa. Katiti mangsa tonatan sasi papat warsa 2021.